aja gampang mutung to, aja gampang cugetan. Nek musike isik gamelane isik iki yo ge kepiye carane no. Jare mau semangat. Nek wis tuwa ki aja sok gampang mutung. Nah, jarene bar diruqyah kok mandek enteke kudu dibuang. Astagfirullah. Senengane kok Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu. Mas Dala. Sugeng dalu Mas Dala. Mas Wahyu. Matur sembah nuwun sampun kersa sowan wonten ing Pondok API. Mergo nggih pun saguh. Mbah iya. Kula pun saguh, mergane saguh tur ya butuh. Saguh ini ora butuh tetep tak ijolke. Ning kula butuh. Ning bengi iki tetep senam jantung. Lho, senam jantung kepiye? Wah aku bareng blung ning kene iki hawane panas kabeh. Lah kula wau sampun ngirim kabar bertentangan iki karo cekelangku aku ngono ya. Yo. Cekelanmu ki goraku kok. Yo ngene iki nyatane yo santriwan santriwati ana ing Pondok Api kene iki yo migatekake karo budaya lokal kene. Wingi yo nyatane sedina wingi yo mau bengi jatilan. Tenan ngene. Mau dalu jatilan. Nek yakin ora kesurupan mau bengi. Lah ngopo? Ora mungkin nglemahi bengi. Coba nek lemani jam 5 punjul tekan jam 6 iso kesurupan. Kok iso? Lah bengi kan kemengen. Pak. Maksudnya kesurupan ki kelebon ora masalah. Oh nek kelebon mi iso sayah-ayah. Kelebon ki dadi kelebon masalah, kelebon ngono ki lho dadi ngapunten. Aku wis deg-degan kelebon apa. Oh berarti jenengan di jantung nek sing ndredeg. Tanggoku wis ora ndredeg wis bablas kok. Aku barang tekan kene lir. Lah kok lir meneh? Lir kepiye? Seragame putih kabeh. Lagi pertandake lho. Petanda apa tanggoku wingi putih njuk bablas kok. Maksudnya bablas kepiye kuwi? Bablas munggah haji. Oh, alhamdulillah ya. Nah masalah sing liyane ki rasa diucapke, kan mangsane teko dhewe. Rasa Nek kene mburiku tak uluk salam sik. ora ulukno. Diweling simbah. Nok ken iken sarintem putuku sing ayu dhewe. Halah, lah ayu dhewe coba ning kancane ora ayu dekne. Megane kur dhewe. Ning ngendi papan ki kulinakno uluk salam. Kene. Di belakangku, oke? Iya. Wong lanang kula arep lemu. Barang apa-apa gur ning mburi tuturan aku ki. Rasa sih. Nanti kaya sambutan wakil bupati. Ora salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ingkang rawuh wonten kalodhangan dalu punika, derek pitepangan kula niken sarintem dalam kurung Andin. Andin. TV-ne wis tak obong. Kalian bojo kula baut dalam kurung Al. marak sowan wonten ing pondok pesantren API. Iya. Asrama Perguruan Islam. Mawi mboten klentu leres nggih. Nggih leres. Alhamdulillah. Napa kok kula dong wau pun pinanggih Pak Mustofa. Oh, Rodok sauntawis wau jenengan pirsa mboten Pak Dalang? Kula wau pun diwacake ayat kursi. Nek mboten pan diganti meja. Ayat kursi rampan sampluk meja langsung kadar. Nggih, menika wonten seratanipun. Nggih, sekedap. Sik Pak, diwaca sik. Ya wong entek paketane barang karo maca apa ora usah umuk lho aku keluwer ngono kok. Ingkang baken derek kula nuwun, derek ngalap berkah Pak Bu. Saking Gunung Kidul sowan wonten ing pasipun mriki Pajangan. Krebet. Bantul. Janjane pundi jenengan niku malah dipedhel-pedhel iki. Krebet wonten ing Krebet, Pringgading. Wela tenan kene iki ana desa Pringgading. Oh, kira-kira parikan.
Bu. Menika ingkang kawula hormati yanipun Gus Naufal API Tegalrejo Magelang, ugi Kiai Haji Maksum, Kiai Haji Musleh Nahrawi, Kiai Haji Majdi Mabarun, ugi menika saking Polsek Pajangan, juga yang saya hormati Pak Linmas Guwosari, Pak Sukarjo dalam kurung Mbah Bodong. Leres menika, Mbah Bodong. Leres. Ingkang pundi piyayinipun? Yo. Oh, nggih, wonten. Mbah Bodong to? Nggih. Ya udeleh. Sembrono. Ngendi ana bodong kok dengkule ya udeleh. Iki jenenge bodong kok dengkule ora enak. Bodong ki udel. Sembrono. Ngapunten Mbah Bodong. Nggih. Selaku ketua gelar ketua gelar. Ketua ngapunten nggih Pak Bodong. Anu Mbak, jebule ketua. Kono Pak ketua aku sing Supri. ketua. Pak RT ingkang Ya, kagungan dalam transit. Oh, mau Iya, nuwun Mas Pak Supri. Pokoke mung Pun ngripoti. disebuahi napa-napa komplit. Lo mangan setunggal. Lah liyane ora tedras. Lah apa sih kok panganmu? Tahu. Liyane wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ngono. Ngono liyane yo digrujuke ngetas diwadahi kok. Aja ngono arep tanggo keker tanggo pengajian esuk. Guruan ya. Guruan ku kari Nah, pirang menika Mbah Mustofa. Mangke Mbah Mustofa menika sinten Mbah Baut langkung pirsa nggih. kagunipun. Kula niki malah mboten nginten iki. Kanyata kula sowan mriki niku yo le niat ngibadahi alhamdulillah. Ngalah berkah tenan. Ngalah berkah. Nggih. Janipun jujur Pak Dalang. Nggih. Nek cara hitung-hitungan. Jujur niki. Pripun kok Kula mboten sowan mriki. Lah kok Cara hitung-hitungan. Ning diniati ngalah berkah ibadah. Nah, Lho, pokoke kula sowan mriki pun mboten sah menggalih pripun-pripun. Saya panitia mboten sah menggalih tenan kok pripun-pripun. piye? Pun ditampi bojo kula. Pun mboten sah menggalih malih dados Padha. lah iya wong wis di lunasi kok senengane. jebule kula Guru kepanggih. padha wae. Kepanggih kalian nika nek disebut bapa wong sepuh kula. Kali kula Pak Mustofa. Pak Mustofa niku. Nggih. Niku wah Pripun? niku sik nuntun kula. Alhamdulillah. Nika ugi wonten seratan Gus Naufel mangke katuran minggah panggung. Boleh. Oh. Sak menika mawon. Sak menika mawon. Nggih, saderenge kula. Lah, ayo duduk. Oh, sampun kondur. Sampun kondur. Nggih, nggih. Duh, tak jendang, duh. Ketak. Kepanggih kalian piyaga dadakan. Lho ape lho reme cakran kok, direm saya iso mandek kok. Ugi menika segenap tamu undangan Ya. dan segenap mukimin. Mukimin ki tanggane mukiman. Lah cek bener mukimin. Mukimin ki nek cara nasionale ki alumni. Alumni. Oh, Alumni nggih. sing Alumni membantu nanging terselenggaranya niki. Acara. Alhamdulillah. Lho awake dhewe entuk ilmu to. Lah iya. Karo mukimin ora sia-sia kowe. Mukimin ki alumni nggon pondok kandhani. Alumni nggih API Tegalrejo Magelang. Nggih, Matur sembah alhamdulillah. nuwun Kang Baged Saderengipun nyuwun pangapunten. Bagyo. Janipun nggih mboten pas nek acara ngeten iki kok sik ditimbali Mbah Baut. Kula niku aja meneh ajeng matur sik sae. Wong urip kula men mboten sae. Yo ngene iki sing jenenge anu Pak ngangsu kawruh. Iya. Sing jenenge wong urip ki selalu belajar dan belajar. Iya. Agama dan budaya itu agar bisa selalu berdampingan. Oh, iya. Ngono. Iya. Kaya aku karo kowe. Oh, nek aku karo jenengan ki terpaksa. Terpaksa kabeh mergo butuh. Coba kan wis ora butuh, mangkat dhewe aku. Lah wong Pak Mustofa men ngendika lho. Piye? Mbah Baut, Mbak niki kan bojomu Mbah Baut ki mboten kadose mboten percaya. Lho, paling ya tekne kepiye ngono ya. Ngapunten Pak niki estu kula kalian kula jane niluipun Mas Mustofa. Oh, Mas Niki alumni. Kula riyen alumni wonten Sedayu. Oh. Alumni napa? Alumni ngger pondok. Ngeten pondok. Pondok apa, Pak? Kowe Pondok tahun piro? Wah, mboten kula tauni. Lho, kok ndak ketok le tuwa nek ditanggali. Aku ki apa lho ulang tahun kapan lahir kuwi ora ngerti kok. Pondok endi? Pondoke kancaku. Tenan iki. Lho, Pak Mustofa menika jurusan agama. Nggih jenengan? Lah kowe Saya jurusan wates kalian. Jogja wates melu menoreh. Dados Sopir. kur sopir. Karena cara to.
Lah sopir ra duwe sing duwe malah kondektur kok. Piye? Sopir kono oleh ra tau nampa duit. Sing duwe duit malah kondektur. Matur nuwun ingkang baken ki sing jenenge ngrapetke utawa ngraketke paseduluran. Pinanggih wonten mriki mugi-mugi berkah sedayanipun. Amin. Amin Allahumma amin. Saos panglipur wonten ing kalodhangan dalu punika Mas Dalang. Dalam acara iki cara Jawane kataman. Oh sing tukang ibot tanggoku kae. Kae katam Mas katam kae iki kataman iki tegese. Kira sing duwe acara ki katam tukang ibot sandingku kae. Niki angel Pak Kuwi tukang ibot. Lah iya jare gon katam kan sing ibot tanggoku kae. Nek cara sekolahe kelulusan ngono lho. Oh. Nah lulus. Kula riyen nggih pun dikata milih Mam Mustofa. Iya kok. Tenan kok. Ikra jilid 1. Lumayan. Ya ora apa-apa, kuwi sing jenenge sing penting Jan ajeng munggah jilid 2. Lha terus Panas kabeh awakku. Mboten nyandrak. Mergane ngerti dhewe to, Mas. Beda jurusan. mboten ngonten ning nganu, sing penting bojo kula gelem berusaha, Nah, nggih. belajar dan membaca. Ya ini telaten Mas niki. Sabar. Pinter mboten ketok le pinter. Lah, Ya ini sabar tenan. Niku nuntun bojo kula anak putu kula matur nuwun pokoke. Wah. Alhamdulillah. nuntun. terus kepiye? Nek Dharma bektimu karo Pak Mustofa kepiye? lah kula nek ngerti ngene ya ora nganu no. Lah aku ora ngerti nek kene Wis ya. siap-siap urung? Durung. Jih, saos panglipur. Menika mbok bilih wonten pamundutan lagon menapa? Ya. Nggih. Ingkang- Nika ugi wonten WA nika. Oh, nggih, Nggih. WA. Tak bukae sik. Nggih jenengan buka mangke timbang Mas Angin. Alif Purwanto, derek nyimak kong omah Mas Sleman. Kong omah. Salam nggo kanca-kanca Sekarnom Wilujeng Makarya. Nggih. Sarung jagung pilok barang nggih. Eneng meneh mau. Gading. Wah aku ra sida nusul Mas. Lintang nang omah dhewe. Lah dalah. Iya ding, iya ding. Goreneng lintang kowe ra sida nusul. Aku wingi rembulan kowe aku nusul kok. Kuwi tegese jeneng wong Pak. Oh iya. Kagem Mbak Limbuk. Kula nyuwun lagu lewong saking kula Bakpi Jawa. Sida mampir Jalan Wonosari Karangmaja. Kanca lawas. Pak nuwun nggih. Wah, wis kok Karangmaja. Jakarta mriksani nyuwun caping gunung Mbah Baut lan Mbak Niken ingkang nyekar. Wah, lha iki. Pas kula jan. Kanca-kanca Jabodetabek mriksani. Oke, matur sembah nuwun. Wah, iki. Jabut kedablek barang ya ora wae. Jabodetabek. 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 Jago kedablek. Saking Jakarta. Menangin, angin. Ya, caping gunung Oh, dipinangani Mbak nggih. Niken niku wonten sing nyuwun. Roncong. Wih, Lah iya. Ya ming nek roncong napa kok yo. Pak Di amit sewu nggih Pak Di. Ngapunten Pak Di. hati-hati kuwi Terus? pengendange Mbah Timbul. Oh, hati-hati mulakno kula ya amit-amit. Kula om. Om Pak pi Lek, Pak. Pak. Hati-hati. Ngapunten Om. Disedol. Ya ampun Om. Oh yang Om kemarin ya. Si Om. Ngapunten Pak Di. Nggih ngeten iki jane kula niku. Pak Margiono. Pak Margiono. Nggih, Pak Margiono. Margiono. Pak Margiono. Nomor 1. Lah nomor loro? Marjipe. Astagfirullah. Wis sing barep Margiono, wis nomor 2 Marjipe. Ayo. Ayo bawani. Bapakne Pak. Oh, nggih. Jegleke lho Mas. Oh, mawi jenggleng. Oh, ditanjake sone yo apik, wayange apik, Sone gamerane penak apik. tenan. luar biasa. Sone ngene Pak. Sone sami kali nggih kula. Hah? Lho, Kok gunamu, Pak? Pak, iki sone apik lho, sone Apik penak. lho iki padake. Dibambekan wae ngeses. Lho, sonku anyar pun entuk kontrakan loro. kosek. Son ngendi son omah? Gonku kae lho mikir loro kok. Tukon 350. Wis entuk kontrakan mah dinggo dodol tahu bulat iki lho. Kae son bluetooth kae lho Mas Dalang. Son sing
Papange ngoten. Ya ya lumayan lho. Apa kowe nek gedhe saka cilik sik kok gitu, Pak? Mikir loro jare ya Allah, ya Allah. Sapa ngerti aku tuku son butut iso tuku lemah. Lah timbang ku adol lemah tuku son. Lho. Mending aku tuku butut. Iya. Berarti ditelateni. Ditelateni. Bakat. Tak dukung selama bakatmu itu positif. Betul. Saben semono Pak. Saben bengi jebul nyolong pethek. Sing nyolong pedal sapa? Suarane tegese. Nun sewu, dedeg piadeke panjenengan niku nun sewu lho, mboten inggil. Ning pas nyuwara wah. Ah nyatane pilihan duku aku ora entuk swara. Dari suaraku apik nyatane pilihan duku aku kalah kok. Maksudnya ki Blas ra entuk swara, padahal suaraku dari apik. pas nembang lho maksudnya ki. Mulane kok introspeksi diri. Kurang kepiye. Jenengan ki ora tau metu, ora tau srawung, ora jago duka. Wong ki tau jago Sing duka salah to Pak Nika. Lah pripun? Jago duka to. Jago duka nadon wedhus songo kentas kabeh. Mbok yo sok mikir. Kuwi mergone kurang dongane. Kurang dongane sing salah ki tim sukses. Lho, kok iso kok langsung nyalahke tim pasang sukses. gambarku. Pak duit pasang gambarku ning desa. Terus Lah kok wong ora kenal aku. Lah barang tak cek jebul iki sing digambare foto 3x4. kur cilik-cilik. Lah wong lare ngerti aku kenale. Iki iki foto kabeh. Berarti ning cilik nempel nggo Aduh turun kayu iku 3x4 cilik-cilik. Lah ya ora ngerti. Upak senai terus ganti gambare. Bar kuwi aku ya ora dikenal wong meneh. Lho kok iso? Dipasangnya aku pas foto barados kae. Kur nganggo kartu cekak dipasang. Apa ngedan kok ora ditiduko. Ya. Sing Nek kula nggih jenenge matur nuwun Pak Muto Pak dadi yo kula riyen nggih kok aku kalah yo njuk dieleke derajat pangkat niku pun nonton sing ngatur Mbok bilih bondo donya wis ana sing ngatur. Mboten kagungan pangkat nih sapa ngerti sesuk rezekine banyu mili. Amin. Niku sakali kula nesu, sapi loro e. Weh, jare Sapi wedhus loro jare wedhus songo mau. Wedhus songo sapi loro. luwe ngeres. Burung sing kanggo tarian kae bablas. Biyen keng juk berganti DKW apa deket. Aku wis ngomong Ning terangane ya ning apike. Lah Lah bareng aku ra nyekel keng aku menep. Lah kepiye pencilaan kepiye wong montorku nek dioyak kenek kok. Dek sing nganggo keng. Barang family pira kae tur. Kire tanjakan tak tuntun ki aku releng kepiye lah dibandemi bocah semulia aja Pak. Ya coba. Kabeh lelakon ki nek wis ngene iki kabeh ki eneng makna. Nah, ana hikmahe, dadi aja digetuni. Kuwi hikmah. Dinggo pembelajaran. Kayak iki ayo saiki diteruske caping gunung. Ora sida pilihan duka meneh. Ora sih. Pak Muto Pak. Saben bengi nyawaan uget kok. Anu lek nganggo ancang-ancang Mas, aja ngono kuwi Mas. Oh, ngono kuwi. Sing ngendang asmane Mas sinten? Mas Probo. Oh, Mas Probo, ditepangan kali kula. Pak ikete padha le abang ya. Wah iya. Lho, ngopo kok aku nganggo ketabang? Heeh. Wong urip iki sing penting wanise. Iya nek ora wanise wis kalah sak durunge perang. Ora abang Pak. Lho, saiki gambarno ngandireng. Ireng. Wani ning pikiran ning ati menep mikir sih. Oh, nek ireng iki wani Nek ireng ki menep. Kok ireng kabeh? Ireng kabeh kae lelakonmu lek kandhane. Wes, sabar iki ning kono. Sabar. Iki ning pondok sabar. Sabar. Yo iki ning pondok. Sabar kok arek emosi. Aku delokno ireng kok. Ora apa-apa. Lah iki kan asline yo ireng. Ora apa-apa, mbokku weling kok. Ora apa-apa lek kowe ireng. Weling kepiye? Wong nek nganti kowe putih malah gampang reget. Lho, mula aku lahir ireng. Oh, yo Dene reget ra ketok. Ora ketok, dasare yo reget uripku. Ya. Ya Allah.
Plakno jago dukuh yo kenter. Mas Hure ganti. Coba. Mas Heru. Hure. Sorry Mas Heru. Ganti Mas Hure. Yen memajang. Jangan. Hamung karo. Jahat. Rodok dhuwur di foto Mas. Ketok mboten iki, Mas? Ketingal mboten. Munggah Mas. Mas itu Mas. Ketingal dereng Mas. Pun ketingal. Lah Mas mesake lho sing ngincer. Nganti sing ketok gur kene awas. Wingi tak mangke iki sirahe ora eneng iki. Jare kon ngedit men bagus. Pak ketok bagus wong sirahe ora eneng. Yen memajang amung karo Jahanur bojo kula kirang dhuwur napa mboten? Wah, kurang Kirang dhuwur. Oh, dos pundi Mbak Haji kirang dhuwur? Oh, kurang dhuwur jare Pak. Sing nyolot kurang dhuwur, kurang semangat. Mboten napa-napa. Ngertos ngopo angkat-angkat iket iki ngopo? Datose jenengan ngertos kula. Kalau dhuwur kan njak sirahe sih. Jus. Kanggo Mas esuk. Wassalam. Ya ora maksudnya bakal iki rampung tontonane. Oh, senengane kok lingkir tekan kono. Iya kembang. Kembang wae weton. Yuk. Ulah kurang ajar bocah. Mas Prabu ki daleme pundi? Daleme tetep ngono lho Pak, rong dijeglek. Daleme pundi Mas Prabu? Oh, Kalasan, alhamdulillah. Lah kene wong Alasan. Kuliah sekolah. Terus Prabu ki wong Alasan ta? Ngono kuwi. Oh, di Solo. Alah wong Alasan tekan Solo. Iki Mas Prabu iki berarti gelare SSN. Arep S2 kuwi. Oh, SPD. Wingi S2 kono pilek kok. Oh, sido. SPD. Nek Solo Mbak niku. Cedhak iki Mas. Niku tesih Joko. Oh, tesih Joko. Alhamdulillah. Alah Joko apa? Pengalasan. Kalasan. Oh, Kalasan tak kira pengalasan. Ya apa-apa kan komunikasi men cedhak karo. Iya. Tur yo kowe kurang sangleleng tebar pesona pengeling Kudune nyawejekke antarane wiyaga karo panjenengan ben rasane iso kecekel ngono lho. Men rumeket le pas seduluran teko. Paribasane kaya keplok ki tangan loro dadi siji. Iki iso muni nek gur aku tok tanpa adanya wiyaga arep apa sing ngiringi kowe? ngiringi awake dhewe arep sapa? Rasa direngke. Tok mlumah wae. Timbang direngke dadi malahi mbok ben mlumah wae. Tegese diringi musike gamelan. Yo, terus ke Pak. Tekane. Ajeng anu jemput Mbah Baut. Niki ten mriki. Mobile, Pak, mobilmu, Pak. Mobil. Waduh, nggonku miyo kok. Ora mungkin no. Mobilku miyo kok mosok ganti kok. Miyo ki motor. Lho bedane nek mergo nek motor bane loro. Ya lumayan, gur kare nambahi loro wis dadi mobil. Kok tuku miyo loro wis dadi mobil kok bane wis papat kok. Senengane di Solawati. Di Solawati. Yo. Kembang. Kembang enggak? Kembang. Gunung. Ya kuwi. Gunung. Oh oh oh. Elek-elek tukang muadzin gitu. Mas Mustofa sik kan. Ya. Iki uga di WA, Mbak. Anu iki di WA saking panitia.
Mbah Boto karo Pak Mustofa kon munggah. Oh, Kudu ngancane pokoke. Iya. Mbah Boto karo Pak Mustofa kudu kon munggah. Oke. Monggo niku sing piyai pinter-pinter. Sak menika napa? Sak menika. Oh, sak menika. Monggo, Mbah. Mbah Boto kalian Pak Mustofa. Asline sinten Mbah Boto kok? Mbah Boto ki Pak Sukarjo. Pak Sukarjo. Pak Sukarjo. Pak Sukarjo kalian Pak Mustofa. Monggo, piyai pinter-pinter kula aturi minggah. Dalem. Wah, mboten usah menggalih pripun-pripun. Tenang mawon pokoke minggah-minggah. Monggo. Mas Mustofa kalian Pak Sutarjo. Ayo, Mbah. Terus kese. Ya, terus Terus nggih. Yuk. Di Mbah Boto. Mas Gading kayak gitu. Matur nuwun Mas Danang. Mas pun Danang. timbali Danang niku. Oh, Mas Danang. Danang. Kalingan kula lho Mas ora Mas Danang nggih. Niku Mas Danang niku. Mas Galang Nggih. Wahyu Prasetyo. Nggih. Karena nggih mirip kalian Mas Danang. Nggih. Sami ning Danang Sami. kok. Gitu. Monggo Mbah Karjo Putih Mbah Karso niki. ditimbali kenyawer niki padune Mas Dalang. Boten Menika wonten Pun. seratan saking wingking kelir iki wau. Nggih. Mbah Karjo, Mbah Bodong. kasuwun berkahi. Nggih. Mugi lancar sedayanipun. Amin. Amin Allahumma amin. Pak Mustofa dos pundi kabaripun? Alhamdulillah. Sehat. Tunggu pengestune Mas Dalang sak paraga sak Ibu Paranggono, Mas Nggih. Mur Baut, Mbak Nggih. Niken. Nggih. Kula dalasan kanca-kanca pondok pesantren API Pajangan Nggih. tansah sinauman kaberkahan kawilujengan kabagas warasa. Amin Allahumma amin. Nah niki, ya niki. Monggo Mbah. Pak Karjo. Niki Monggo, dalang- monggo, monggo. dalang sing sejati niki. Nah, Monggo Pak. Lan kula niku mego niku jan. Rodok. Jaluk diri. Kang Mas. Kang Mas. Kok kowe nang kene ngopo Cahayu? Wah, iki dadi to, Fry. Ha iki wis dagelan pahit-pahit kabeh iki. Biasa tetrek. Niki lho Kang Mas, niki sing nguyak-uyak kula. Kowe Jane kula tresnani kalian Mas Bodong. rupamu. Mosok Mas Bodong. Lah alhamdulillah kula tesih dirupa. Terus pundi niki? Dong kalih gek dibungkus jareng dia. Nggih. Halo Bot, anu Mas, Mbah. Salah halo Bot. Mang nesu najeng nesu. Lah ning padha bentuke. Alah, Sing bentuk meksa kula niki, sing meksa kula Iki. Nggih. Dipidono mawon niku. Ngejak pirang dina? lah ajeng harian apa borongan? Ini ngajak pirang dina lho nek harian ya sing suwe, nek borongan ya cepet no lah Dik. Judeg dimen aku ya ngono. Iya no. Ayo harap borongan para harian. Kula nyuwun pengayoman Mbah Bodong, kula nyuwun Alah pengayoman. wong kene wis ora iso diayomi kok. Ayo piye Bot? Ayo. Piye Ut? Sik Ut. Waduh, ana remuk diremuk Ut. Lah ya ora ngono dong. Soale Ha ning kene iki wis bebas kok. Iya to? bebas. Lah iya to dong. Ngene Ut. Iya dong. Kok kowe wani-wanine arep gonjak karo kancaku? Jangan salah. Sik seneng niku nika.
Lho, kok iso? Lho, ketok banget wong. Aja fitnah kuwi lebih kejam daripada Nah, Wadi ora kowe. senengane aja gawe haok. Wah, Wah. Rumangsaku. lho ra wis ketok kok. Nek wong ayu kok seneng karo wong elek. Ki wis ketok ciri-cirine. Siji. Heeh. Biasane mergo dene sugih wong elek. Bentuke sak kaya ngene iki sugih. Aja ndelok bentuk penting rasanya, Bung. Lek apa-apa kok sing disawang bentuk. Noh, ngene sing bentuk apik blas enek rasane. Nyane kaya iya ora. Arep ngapa, Dong? Anu, Mbah. Yo, wis angel kita atasi kan wis ngene iki. Kuwi jembrok. Kalah awu, Mbak. Kualat lu. Kalawu lah, genah kalawu lah aku nganggo kompor kene nganggo geni kok. Yen, rek ora nang Kalah laris, Mbak. Ha iya ndak iki kalah blebut. Aku jane wis luwih blebut ning nek ro baut kalah aku. Nah, soalnya Ning ngene, pripun? Cilakaning lelakon. Lah iya. Engko kowe. Lho, ora bakal bayaran. Ra masalah nanti kaya wong tipis. Pak, Pak. Yang mana menika? Hah? Saya nyekel. Wo yo aja ngono dong. Mbak. Mbak. Nah, wis kadung. Nek wis kadung kok ora. Kadung hitungan ki yo aja bolak-balik. syukur ora. Jaluk ngapura sih. Masalah hitungan. Mbah Bodong. Piye kakek Pak? Delos. Tetep pati uripmu ning ngene Mbah Bodong. Kudu sing bekti karo Mbah Bodong. Ora Mas Dalang. Nggih. Wis tekan iki. Kok ora ngomong mau nek iki sing nyekel. Lah ada Lho nih. patusan Sapa sing ra kenal karo Mbah Bodong ngene iki? Hati-hati kowe metu saka ngene cegat niku. Dipalang ora iso metu. Yu, tenang pikir. Weh, iki lanang aja teteluk yu. Lanang iki le apa kang ngono meneluk yu. Iyo cangi. Nak golek perkara iki golek perkara, iki golek perkara. Ngono kok yu. Nggih, golek perkara. Lah nyekel duit ngono kok wis lali barang-barang. Wahyu ki celukane mburi, Wahyu. Yu. Lah coba jenengmu Sarintem tak celuk mburi Eli. Ora. Jenengmu ki Niken Sarintem. Cuma tak celuk mburi ra ya Eli. Lho. Niki wau jenengan Rukiah pripun? Kok dadi kebablasan ngeten niki, Pak? Kakek Pak. Aku mau ki dirukyah to. Aku kon maca donga saisane. Aku terus maca ya. Apa kuwi? Allahumma barik lana fi marozaqana. Kudu arep maaf. Lah nyatane ngarep kowe ning panganan kok. Lho, doa sing langsung dikabulkan iku riku. Langsung telep. Niki ceritane mboten nyono mboten ngira Mas Dalang. Nggih, Pak. Panggih sedulur tuwek kok sinara wedi. Nah, ngertos sedulur rak ya ora hitung. Mboten ngertos estu menawi panjenenganipun badhe kersa pinarak rawuh, ngasrani, paring panglipur. Oh, pinangge. Nggih. 12 taun. Nah, Biyen niku wis wanen sakniki kok dadi reneh. 12. Pak, kok sik 12 Lah tahun. nek suwe ra petuk ki pira bara ki lung-lung apa ngono. kan ya kabeh iki nganggo skenario. Nek dadakan ki yo tratapan lho Mas ya. Aku ngerti ngene iki getun nek hitungan nek. Lah jebule sedulure kudune rasa hitungan gek bru. Malah Ya balekke. Wingi tak balekke ora kerasan bali neh kok. ning nek Mas Mur, Dalem. mau sing dicaoske jenengan sak kloro niku. Nggih. Saking kula kalih Pak Kyai Muslih nika wau dalu. Amit sewu Pak Kiai nyuwun pangapunten. Jan ajeng kula wangsulke Pak. Lah terus ning tanggal 28 kula ngangsur Pak. Nyuwun pangapunten mangke malah gamel sengsara kula ki Pak. Menika Pak Kyai Muslih ingkang sejatine kecepiat matur nuwun. Mbah nuwun Mbah Kyai. Ngapunten lipur ben panjang yuswa. Amin. Murah rezeki. Amin. Tambah Ya Allah. putrane. Amin. Ora tambah mbokne. Oh nggih. Kabare nggih. Ora seno ya. Koncoku. Ora pareng. Ora pareng dinehno kok. Arep pira? Wah mboten tunggal mawon. Kula bojone kalih jujur. Lho. Ngapunten bojo kula loro. Loro Siji tenan niki kok? iya, siji iki sijine ngomah. Sik siji kene. Iki Sing dakoni. Iki tak golek rezeki. Oh sing ning omah kae. Sing nang omah kae sing ngentekno rezeki. Gek aku kur go liwat rezeki. Mula ya ungkris-ungkris ngene iki. Kan bola bali aku matur.
apa? Sing jenenge suksesnya seorang suami ada doa istri yang selalu menyertai. Jadi aja nglaleke bojomu. Kadang kala ya ana sing kewalik. Piye? Di balik suksesnya seorang istri ada suami yang teraniaya seperti ini. Tanggoku, ini mriki mboten enten, niki sukses bareng. Pokoke manut, Mbah. Monggo aja jenengan napake. Monggo Pak Mustofa. Ya. Niki sing perlu kula matur nuwuni Mas Purwanto, nggih. Mas Pola Iki lho piyayine. Iki piyantune niki Mas Pur nggih sami Pur niki. Kagungan napa-napa niki Mas. Juragan pakan manuk. Pakan manuk piye to Mas Purwan? Pur kira pakan manuk to. Purwanto. Pur 21. Purwanto Mas Poleng. Purwanto. Oh, alah sing Kawon sare Mas Poleng. Sing duwe sak terus sing duwe gamelan wayang iki. Oh, sing dingen-ngen kok gur permanukan bae. Wah, ndak pokok. Ngerti ngeten wau nak bintang tamune Mas Mur niku rak ket wingi to panjenengan kok mboten paham. Ya aku ki ora paham tenan bocah iki jebulane kuwi. Nggih lho. Lah iki kuwi kok bare. Nek ngerti ora kajen jan ora mrene aku. Lah umurku ki mes swidak dibocah-bocahe karo si Bodong ora. Mbah Bodong. anu Kowe Mbah iki Bodong. sepuh ndi karo Mbah Bodong? Sepuh ndi? Lah kok kari genine. Baturna wong jenengan dhewe, amit sewu. Paling ora nek sudah dewasa. Iya. Paling ora sudah dewasa, bapak-bapak, mas-mas ki paling ora yo ngagemi ngeten iki. Nah, Ngagemi ngeten sarwa iki. putih. Sarwa dipeni jos. Aku wingi ki nyandra nganggo kaya Mbah Bodong, mulih kurintuk besek tok. Tenan kuwi nyandra ngene iki jan kurintuk besek tok, karo amplopan 2000. Gek Ora jeneng ami. klambine yo spray Amit Madebrono. Sarunge gambar Naruto lah ora bocah. Lah iya. klambine gambar apa kuwi? Amit Bu. Gambar pupu. Anu tasih Bun Amit Bun. Gek tasih iki paut. Lah kula kon ora Isine, sing Mbak, nyebut isine, bocah Mbak. kok duka iki Isine, tasih walah tasih putune to. Astagfirullah. Enek rembug do dirembug, Pak. Apa? Iki ki musim udan. Oke, nyamuk Aedes. Apa kae? Apa sing nyokot dadi demam kae lho? Aedes aideti. Aedes septi kowe mau. Awong cetha. Gawanane kaya ngono diceluk bocah kok nesu. Nah, Lah ngendi ana bocah wani ngombe obat nyamuk? Edan apa bocah kepiye nek wani ngombe? iki ki nganu kok ndak do salah paham. Niki arepa tulisane hit obat nyamuk ning niki tremos Pak Bu. Iki teh, Pak. Dadi teh. Bojo kula niku nggih kajengi nganu sere, pokoke komplit. Rempah-rempah ben sehat awake ya Pak. Diombe mau lak jenengan rung sempat ngombe to senane. Panas Pak. Astagfirullah panas. Iku kedul-kedul. Ora apa-apa sih panas bathukku karo wedangku. Nek bathuk adem ora tekan kene aku. Nggih mau ngapunten nggih Mbak Pak Mustofa. Pak Mustofa ngapunten. Murid jenengan sing ngrusake ning kula. Nek kabeh iki wis jalure urip dhewe-dhewe. Ning iki ki tenan lho, Ut. Nggih. Ya bener to. Ora apa-apa. Kalah aku. Umur swidak karo swidak 5 rak yo kacek 5 to, Ut. Aceh 5 Ha kuwi. iya to. Ono aos nggonku ora kok. Ning ape lho Pak dadi ut nek dijel ape? Si baut kaya clurut. Ut tibone ut. Ut dong. Malah dadi disco dong. Ut dong. Apa tak? Kowe lha ketok ya sing kendir aku lak dhewe iki. Iki rombongan kendir kabeh kok. Niki iki apa nitian waduh. Mbak nih kan. Waduh. Niku wae bawane rak urung anu to. Derek Wah, yo. Mbah Bodong. Mbah Bodong. Ngancani goyang weh. Oh. Tekan ndi? Pacitan berarti iki. Pacitan menika. Pacitan. Mangke jenengan Pacitan kula sik ingon. Oke. Pacitan. Pat. Nggih. Bener leres. Mau niku sementen iki. Saniki sak omane nggo. Rasa didinding. Ora usah ditindik. Ribet. Oh kulino nganggo gejok. Pacitan. Sarung
bodho. Tenang. Pahit. Ketemu Aku nek ketemu iki aku padha karo wong edan kabeh. Apa-apa nek kene mesti bayaran ndak mesti bayari kowe jan pahit. Ana wong sugih kok malah ngresula. Aku sing kere wis nrimo kok sing sugih malah ngresula. Lah kan iso bayar malah ngresula. Mas kudune iki aku sing dadi wong kere sing ngresula. Oh, iki ceritane iki rak jan. Piye to peta-peta arep kepengin bayar budaya. Lah nggih. Aku ki sak jumlek ya ora tau njaluk. Ya tukang ngenehi. Wektu saiki ki tukang njaluki. Sing jenenge Pak Haji Musli. Nggih. Iki sore iki tak todong. Kene urun. Jenengan niku? Lah iya. Ae wong bodong kok. Rame modhono baut. Ajeng ki anggaran kula. Ah iya. Mboten napa-napa nek anggaran kula mboten masalah. Tak kira arep tok gendaki kok piye kok. Ora, lah kok tak genaki aku ra entuk ya padha wae cilaka, mboten napa-napa. Ini yang ngene. Gandeng kowe biyen ki rumangsa dadi murite Kang Topa. Nggih. Iki rak hajate Kang Topa yo weh. Nggih. Ayo gandeng wingi ditransfer to? Nggih. Ayo. Ning wingi dene gandengan, saniki pun pisan dados benten kalih wingi. Wingi kan gandeng, iki saniki malah aku dhewe-dhewe. Niki wingi gandeng. Piye to leng critane iki kok Ora tak diceritakno. wah pahit iki. Anu Mas Pitremos adik Mas Breng, Mas. Ono ketua panitiane nyebut bae ora. Tremos. Pahit. Lah wong urip ki sing penting duwe pahitan kok. Loh. Lho arep bedidangan iki ora duwe pahitan, jungkel tekan. Lho contone lho. Bendina pahit. Apa? Ya critakno urip aku ya jungkel. Ayo no Ken, diteruske mau. Tekan mrene iki. Panas. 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 Jensete rada entek solare dadi. Lah hubungane apa swara? Ya lho sok nganu ngrendetke swara kaya. Panas sudah. Dan panas. Ngale-ngale. Capek gunung. Ayo, Mbah Ut sik, Mbah Ut. Ayo, Ut. Ayo, Ayo, aku sing tukang bayari aku. Ayo Mbah Ut. Bayari ning Gersula ya, Mas. Men ora ikhlas ki rasa dibayar. Ayo. Ya ikhlas. Bayari pisane lek dadi pocapan apa-apa. Dene ya sing remangsa dibayar ki nganti lori nang ati. Dongake kagem Pondok Api Pajangan. Ayo. Iya saja. Ini Pak, nganggo sabuk. Nah, Siset. Nganggo sabuk. Bar kuwi tuku jadah. Ketimbang mabuk, ayo dong ibadah. Gelar sajadah Mbak Nika. Oh, ngarep. Gelar sajadah. Yo, gelar sajadah. Yo sudur. ayo. Ayo, ayo. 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 Nganggo sabuk. Heeh. Gelar sajadah. Heeh. Gelar sajadah. Terus? Nganggo sabuk. Terus Ayo dong ibadah, rasah do mabuk. ukur malih nggon aku. Wingi ora tak wale gosong kowe muring-muring. Apa-apa kok reneng menere uripku ki. Ayo dong, anu Mbak. Ya ora apa-apa. Kene kene padha. Padha. Iki Pak kene nggo iki pondok pesantren Pajangan. Matur nuwun. Iki kepiye? Ana jangane bayem. Ayo ndedonga pondok pesantren Pajangan. Ayom-ayom toto titi tentrem. Amin. Alhamdulillah. Monggo. Monggo, Mbak. Apa ya? Sadah, sang sadah bayem. Tuh, ane kok rewing ngene. Lho ketok bali ora ndek duit arep tuku ragu-ragu. Maksudnya arep tuku golek kok duduk lho. kata-kata lho, Pak, golek Nek ya kata. duwe duit ki elung arep tuku ki ora gurno. Lagi golek tuku. Sik to. Nek si Niken mau muni ngono njur aku padha karo kowe, padha karo ming ulih to kuwi. Ora apa-apa wong jejeran tedak-tedakan ora masalah kok. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo kowe kene. Yo. Nggih, Pak Dik. Tuku bayem ngono. Tuku bayem. Alah asam urat barang yo marmel bayem jeneng. Ora iso mlakune dong kowe. Mangsane tuwa ki wis. Neng pasar turi
Wah, tekan kene alum keduan. Ngono wae nek bae kok tuku bae tekan turi. Terus. Coba. Ayo sing padha ayem. Ayo Nek wis padha ngaji. Amin. Allahumma amin. Lah ora diwalik, kemana ping tuku selot ya apa mau? Oh, ndak wong tuwa wis domang-domang iki. Aja dolanan gagang pintu. Iki yo mati dolanan gagang pintu. Ampun Basni. Ampun Basni. Delok ampun aku gagang pintu kok nganti 80 juta. Wis diomongi aja gagang pintu, aja ngomongno si sulot. Ya terus ki. Ayo Kang Topa. Kak, monggo. Monggo Pak Topa, monggo. Wah ora pake Mbah. Topak cudek rasake. Biyen ki ora pati oparan, nek saiki malah dadi kaya ngene. Ketoke salah lindungane aku biyen. Senengane ngoten niku lho. Ki pau jenengan cedhak iki Pak Mustofa. Panas udan. Oh nggih, monggo. Panas udan panas aling-aling. Panas udan panas mepe gabah tobat ya. Caping gunung. Wis mau ketok iki. Iki mau wis aku no, walah. Bola turene Ora Pak. kanggo. Kurbi ora rasah pelit kurgonmu dipindho adine pe kok nesu Beyo dalane aku cah ra iso. Kak Yayi nyuwun pangapunten, Pak. Niki saene dipripunke nggih Pak ning ngeten iki. Belek. Alah dibelek iki wae sepiro. Mas. Turene ngeten turene. Dijarangi kayak dibubut. Rugi tuwas korban kok kuning trengkleng. Nek korban yo sing kira-kira maregi. Yo. Nanti suliyan Nadyan wadon sarta Suling umanyang Bodong Mbak Bawon Eko didirawi Mas Gading lan Mbak Lintang Kairo. Mana Mas Gading? Pakai diunggah tadi bawa mobil siap. Mas Gading Pamukir, selamat datang. Alhamdulillah. biyen ki cilikanku yo ngono kae. Mas Gading tampan lho. Iya biyen ngono kae cilikanku. Almarhum nggih. Lah nek kae kerumatan lah aku ora lek tuane dadi kaya ngene iki. Rawuh Mas Gading. Nggih. Sugeng pinarak ngancani Mas Baut Nggih, alhamdulillah. Nggih mangke gampil. Bahasane kula pun telas wong ra cetha kok niku. Mbah Bodong, Pak Mustofa, amin sewu mboten ateges ngicali raos pakurmatan, sing gojekan mawi keladuk nyuwun agunging samudra pangangsan. Ngapunten nggih Mbah Tarjo. Mugi berkah Mbah Bodong iki nggih. ngancani joget. Oh nggih. Yo. Nggih, monggo. Sing mandhap niki nyuwun palilah Mas. Oh, nggih. Ya. Oh nggih. Pak Mustofa, Mas Mustofa. Titip niki sedulur kula ampun. Amin. Sing pundi? Niki Iki Mas Baut iki lho. nggih. Sedikit. Niki derek jenengan to. Mas Mustofa Taufik niku. jenengan niku. Lah kok Monggo. jenengan menika dados pengasuh wonten ing Pondok Api kok menika dados nuwun sewu nggih. Lah kene apine? Nek koyo ngene iki diapi arang iki. Tenang iki berarti iki dekengane pusat ya iki ya. Aku mulai ku istighfar ki wiwit nganu ngendi Bantul kono bismillah. Kok istighfar kok bismillah kepiye? Istighfar ki astagfirullahaladzim. Lagi arep melangkah ki nganggo bismillah lha ning dalan ki istighfar pasrah Gusti. Muga-muga lancar. Oh, ora ngono. Jadi niku aku nguroni niku pun manjing. Mancing, Pak. Wis manjing. Sabar ya, Pak. Ora Monggo dipun lajengaken paringipun panglipur. nggih Pak Nyuwun Mustofa. ngapunten Yo. niki
Nggih kanca-kanca nderek remen sanget awit paringipun panglipur jenengan saha para wiyaga para paraga lintunipun nggih mangke saged berkesinambungan tahun ngajeng saged samsaya ngrembaka amin ya Allah amin pokoke tahun ngajeng nek Bali kula malih mboten cah bayar sing cetha malah tak kon bayar niku nah betul medus kan lah kula bekti kapan gitu nggih leres nggih berarti kan jero ya ngono kuwi iki ketoke ditagih sora alus ya kapan balas budi monggo budi wis ora ning omah dipun lajengaken nggih matur nuwun pun diberkahi yo ragame Mbak Bodong yo monggo apa mau capek gunung Mbak Bodong yuk dek zaman wis dipateni. Dikira nang endi-endi. Lah iya. Oh, nganu Ibu. Telepon Pak. Cerdak ngono Pak aku. Oh, jejer kowe. Streaming lho, streaming. Dadi Ibu mirsani. Kaya aku ki tenang ora nek wong ngebel. Lah mergane paketane entek. Ini malah tenang. Yo, lanjut. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja dene ora ilang Yo. Bodoh
Cimburi, asah-asah. Oh, nggih. Matur nuwun nggih, Mbah. Matur nuwun nggih, Mbah. Pokoke ngodinonga paring Kok tambahane nang mburi yu. Oh, wah, napa niku? napa niku? Engko tambahane nang mburi. Oh, tambahane. Tambahi donga pangestu. Tegese ngono lho. Pak Tarjo. Pak Tarjo, ngapunten Pak Tarjo. Nah, Mbak Niken menika dilawi Mbak Lintang Kairo. Mbak Lintang Kairo. Juga Mas Gading Pak Tepi-tepi saking Jawa Timur menika kali Mas Gading, Bapak Ibu Mbak Lintang. Luar biasa. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Heeh, ken minggah. Oke. Disepoti mangga. Ya. Sepote apa? Nggih, Mbak Lintang kalian Mas Gading pangkir. Gading. Nah, ngono kuwi. Nyanyi ngene kok main duet kene kok bareng-bareng ya Mas Gading. ampun, jan ngejo persis nom-nomanku biyen ngene iki ya, Pak. Iya, kowe biyen nom-nomamu ki nek tak formalin yo ngene. Dik, Barang ora tak formalin yo ajur kok. menika Mas Gading menika putranipun almarhum Kiseno Nugroho. Kepanggih rupiah tasih timur sakniki. Wah, jan. Ya Allah. Kaya nom-nom aku. Berdiri le, berdiri. Santai bae to, Ding. Aduh, cerak. Mriki Mas Gading wah. Berdiri ora sawedi karo Bu, awakmu. pasangan sendiri-sendiri. Pasangan dhewe-dhewe. Gading. Anu, Awake dhewe entuk barokah, Mas Gading karo Mbak Lintang entuk musibah. alhamdulillah ngono yo le ketemu. Alhamdulillah kepiye? Nggih, sugeng dalu Om. Nggih. Om Dalang. Pripun Pak Dalang napa Mas Dalang? Anu. Mas ya apa? Mas Dalang nggih. Sing nom aku ki. Aku ki sing mlaku 20 taun. Oh alah. Nggih. Alhamdulillah. Nggih niki wau nggih mboten sengaja lho, Pak. Nggih, pripun? Wau kan saking daleme Mas Gading. Oh, jenengan won. Wela kepiye sih? Wela kepiye to? Nggih, terus tadi ada live katanya Dalang Sena live terus ternyata ingkang dalang panjenengan. Alhamdulillah. Derek ditepangan nggih Mbak Lintang Kairo. Kula niku derek napa nggih ngikuti follow jenengan TikTok Oh, niku. gitu. Kok ngefan kali jenengan. Mboten namung Gading kula niku nggih ngefan kali jenengan. Terima kasih Mas Mas Dalang. Berarti semen iki sing ora ndek polo kura aku. Maksudnya neng TikTok lho, Pak. Neng TikTok ae lho. Tegese diikuti. Berarti sing Mas Wahyu ki berarti nganu yo pilih kasih. Wih, yo ora. Nek ngene Mbak Lintang Kairo ki di-follow kok nggon aku langsung di-blok lho. Ora kon langsung. Ora apa-apa, mergane tak cemes jadi di-blok karo kono. Mbak Mas Gading iki Mas Gading. Nah, mriki Mas mangke ndak tercemar Mas. Nah, jenengan niku Mas. Aja ngono kuwi to. Coba cedek karo Mas Gading. Kene cedek karo Mas Gading kene. Jenengan lho, Pak. Yo jelas wipti-wipti. Ya Allah, semene Mas Gading. Jomplang ngono kok. Ya lah yo wipti-wipti ki tangeh lamun. 50-50 ki 11-12. 50-50. Aurane wis beda. Leh, ya ngono kuwi, wakamu ngono kuwi leh. Ono aura kedamaian kene kerusuhan. Iki lagi viral ya wingi mayang di anu Mbak Lintang. Wah, kan HP. Lagi lamilan menika tasih belajar, Bapak. Padha mawon kula ya belajar terus nok Lintang. Ya Nggih, Pak kowe Ojo no sinau kok ngono Mbak Yumu lulus gobloke pol. Iku lagi sin. Kenapa ngoten lho, Pak De? Mbak Yumu iki lho.
Kowe ngelokke aku apa bodoh? Anu ora. Nek aku pinter ora milih jenengan dadi bojoku. Iya. Aku ya gumun wong goblok kok milih goblok. Ora usah diganggu kuwi jatahe kawula muda wis. Aku ya tau nom. Iya Mbak. Ero Mbak. Nggih niki dos pundi Mas Dalang? Duet kali Mas Gading. Duet nopo Mas? Lintang Asporo. Ya ampun. Walah mangka niki wau kula badhe kalih Mas Gading niku namung badhe nonton panjenengan lho. Oh mboten napa-napa. Disangoni lho Mas. Disangoni lho. Lah nguyai segoro nek nyakoni kowe kuwi. Oh. Heeh ya toh. Ayo nembang. Napa lintang asmara? Napa? Langsung lintang Asporo ra apa. Ampun lintang asmara Mas. Nah apa? Ora nyandak aku Mas. Lah napa? Manut lainnya. Apa? Liane pokoknya ora Menawi lintang. wonten pamundutan? Manis Rom. Manis. Manis ki sing kepiye? Manis. Ngono kae lho. Manis, bojoku kencing manis. Manis. Sampean pancen manis. Tak kira ki Ya saiki setya tuhu wae. Oh ya, bawani yo Pak. Diwarai lo Lintang. Yo bawane aku kang setya satuhu. Duet napa? Yang hafal napa? Sing apal apa? Apa ya aku ora tau apa. Urung apal sih. Jambu alas apal ra? Ora. Lintang Asporo kuwi mau sing apal Quran. Ya ora apa-apa dibuat-buatke. Sing apal apa poda kuning? Sri Slamet kuwi. Lestari. Hampir Lestari. sawit. Anu gluduk asmara. Gluduk asmara. Kok gluduk ya pripun to, Mbak? gubuk bojoku ki. Lestari. Gubuk asmara, gubuk. Yo anu browsing Mbak men dibrowsingke. Ayo Lestari yo. Ujaran sing kula browsingke. Heeh. Yo. Mas Gading, apa mau lagunya apa, Mas? Sing genah Lintang Asporo wis apal Gading ora ketuk ora apa-apa. Lintang asmara mboten apa-apa. Ya, yo Lintang Asporo. Ya. Nanti kita bantu. Bantu Yuk. apa? Bantu doang. Oh bantu doa. Ya, yo Ya. Lintang Asporo. Thank
Generasi muda penerus bangsa yang luar biasa. Suarane kok iso apik kaya ngono ya, Mbak Lintang Kairo. Jawa Timurnya Indonesia. Jos tenan. Apik tenan. Jos matur sembah nuwun wis ngono wae. Siap. Sangu. Sak bungkus apa ngono lho, Mas? Kocrok. Bensin. Nya, emplok. Ampun Aja sak ngono. Ora ngono kuwi. Nek ngene iki Loro. Siji wae. sing ikhlas sing kaya iki sembrono kowe ku. Mosok ngene iku. Lah aku yo mosok to. Sing aman. Mas Gading matur. Wah, Jan. Iya, itu rokok. Laris. Amin. Matur sembah nuwun Mas. Angin iki dadi merinding ya, Mbak. Pokoknya sehat selalu. Gue tumbas es krim. Oh iya, aku siap. Pilek-pilek. Makin pilek. Walen aku sakusne tak nggo tuku lemah kok. Satu kita Kowe ento malah turah akeh bojoku iki njaluk 20.000 ento lemah kok. lemah apa? Apa? Nggo godhog dong kates kae lho dadi Lempung kayak. lha sing penting iso tuku lemah. Matur nuwun nih Mas Mas Gading, Gading. Mbak Lintang sukses selalu. Masih sekolah kelas berapa? Kalau kelas 1 SMA. Kelas 1 Sama. SMA. Nggih. Sama. Sama napa? Sama. Mas Gading kalau Mas Gading Kelas 3. kelas 3 SMA. Luar Ya, biasa. hampir sepantaran. Oh, hampir sepantaran. Hampir. Memang cuma let 2 tahun ya. Iya, beda 2 tahun kali. Ya pokoknya didongake kagem Mas Gading muga-muga sesuk iso ngungkuli bapake. Amin. Pokoknya nek mayang metu lali Mbak Niken karo Mbak Baut ya, Le. Pokoknya dijogo tenan serawunge andang asore dijogo Mas Gading. Iki Pak Margiono, nek sing ngeder Pak Margiono. Nah, iki salim sik. Sering dalu Bapak. Mas Gading. Salim sik. Simba. Bapak. Simbah. Simba ke Bapak. Sesepuh sing anggap Nah, sepuh ya, Mbak Wodo. Ya ayo. Ngono medun ngono. Terima kasih. Oke. Besok muga-muga ya. Nggih. Kayak iso mayang bareng dalang yang lagi viral. Dan sinden kecil yang lagi viral ya. Kayak iso meni-meni ngono kuwi resepe apa ya Pak? Kayak suarane ya apik. Pakai diete sing sempurna. Diet ya, Ben. Gampang diet ben berhasil iki. Mbak Niken, Mbak Baut. Pokoke kudu saksek iki. Oke. Siap. Go iki ya le manggon ya dilaleki ning pondok aja ngasih mengko ke kesuken. Oh nggih. Saiki di lagu terakhir kagem mbak-mbake men jumeneng. Nggih, sip cocok. Napa lagunipun? Niki sing pamenipun mau nyuwun lagu, nggih nyuwun ngapunten gandeng wektune wis mepet. Engko pokoke dipinakani pun gara-gara saiki terakhir lagune. Ninggal katresnan. Ya, ninggal katresnan. Wah, ya wong ya wektune ya kudu didum-dum ya Pak Baut. Leres nggih. Ah, lakone ya kudu digatekke tenan. Nggih, monggo kali sinten menika? Niki Mbak Siti, Mbak Oriza, Mbak Endah, Mbak Saras. Ayo, Mbak Saras. Dan Saras. Heeh. Kok kowe nganggo keprak Solo, Mak? Lah ya iki pokoke minangkani pamundutan panitia, pokoke mengko sak bisa-bisa kon gagrak Surakarta. Oh, nggih. Ya, raketan mengko gur mangkok mbogem. Heeh. Ya nek ana lupute kalih warga sak kiwa tengen kene ya nggih njaluk ngapura ya iki minangkani Pak Panitia. Nggih. Nyoba Surakarta komplit keprake. Ya, sak bisa-bisane ya mengko ya ngayo jandang neh. Ya. Ninggal katresnan monggo Mas Heru tak durung yo. Hey
tak nglajengaken nampa. Kula pribadi menawi wonten kladukipun kalih panjenengan sedaya kula nyuwun pangapunten ingkang kathah Mbak Niken, Mbah Baut. Maten ugi kula Yulimbu nggih bila anggenipun caos panglipur kathah bab ingkang kula aturaken kirang nuju prana saestu nyuwunake samudra pangaksami. Matur sembah nuwun kula tak nyuwun pamit billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Nduk, teruske Nduk.